Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Palembang Banyuasin Anjok merantau. Warga Dukuh Siramin memang sangat memukau. Ora keprok kok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing sami semangat jawab uluk salame kula dongake mangke dugi dalem entuk duit 8 juta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadil fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Amma ba'd. Ila hadratin nabiyil mustafa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa dzurriyyatihi khususan ila arwahi jamil ahli kubur minal anbiya'i wal mursalin wa khususon ila almarhumah Ibu Jaroh binti Fulan ingkang nembe mawon wawenjing kapundhut wonten ngarsanipun Allah, istrinipun Mbah Kasan. Mudah-mudahan almarhumah Ibu Jaroh binti Fulan dipun paringi husnul khotimah, diparingi padang jembar kubure, digampilaken hisabe, dipanggenaken teng swargane Allah. Sayulillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya walil mu'minina. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Hadaratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatidz wal ustadzah ingkang tansah kula hormati nuninjing kang kawula muliaken. Wabil akhos dumateng akhiral kiram panjenenganipun Al Ustadz Sultoni ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang kula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos dumateng akhiral kiram panjenenganipun Al Ustadz Juan Syah ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang kula cadhong barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng Al Ustadz Ahmad Damanhuri selaku kori ugi pengasuh pondok pesantren saking Banjar Harja Brebes ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang kula taati fatwa saha dawuh-dawuhipun. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Al Ustadz Radwan ugi Simbah Sudarno, Simbah Rusrian Rusnoto ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang kula ta'dimi. Wabil akhos dumateng sedaya para rama kiai, para bapak kiai, para ustad wonten ing tlatah Siramin Desa Selatri ingkang boten waget kala sebat asma karimipun saestu boten ngirangi rasa takdim kawula ingkang kula pundi-pundi ingkang kula taati nuninjing kandhahat kinurmatan. Wabil akhos dumateng sedaya para pangemban-pangembating praja, para punggawa-punggawaning praja, aparatur pemerintah desa-desa Selatri. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Ahmad Dasuki selaku kepala desa Selatri sing ali-aline sekeong-keong beserta ketua tim penggerak PKK saha sapunggawanipun Bapak Sedes, Bapak Kadus, Bapak Ketol Kemde, Bapak Ketua PPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT wonten Desa Selatri,
Mugi-mugi berkah pangkat dadosaken maslahat nambahi manfaat Allahumma. Wabil akhos kepada ketua panitia penyelenggara panjenenganipun Bapak Wirman, wabil akhos dumateng Bapak Sunandi dan seluruh para donatur Dogo Siramin. Saya minta tepuk tangan dulu dong buat panitia dan para donatur. Mudah-mudahan Bapak Wirman, Bapak Sunandi dan seluruh kepanitiaan plus para agnia dermawan donatur diparingi sehat panjang umur sing manfaat barokah, diparingi mawaddah warahmah wasakinah, usaha ingkang lancar ingkang barokah sumrambah dumateng kita para jamaah Allahumma. Wabil akhos dumateng Forum Komunikasi Pimpinan Kecamatan Larangan, wabil akhos dumateng Bapak Babin Kamtipmas mewakili dari sektor Kecamatan Larangan ingkang kula muliaken. Wabil akhos dumateng Bapak Rustoni selaku Bapak Kadus Siramin ingkang tansah kawula muliaken. Wabil akhos dumateng sedaya keluarga besar Tanfidia Surya Nangdotul Ulama Ranting Selatri, pimpinan muslimat, pimpinan fatayat, keluarga besar GP Ansor, rencang-rencang banser ingkang kula hormati, jamaah pengaosan Majelis Taklim Seselatri ingkang tansah kula muliaken, jamaah Maulid Simtudurar ingkang kula hormati, pemuda Karang Taruna, Ikatan Remaja-Remaji Masjid Mushola Siramin Selatri ingkang kula banggaken. Wabillahi khos dumateng sedaya para tamu undangan yang masih berdiri ngadeg, muga-muga imane sing jejeg, sing lenggang geliasah, sing pada ahli ibadah, sing lagi sakit ilang sakite, sing meriang ilang meriange, sing wudunen ilang wudune, sing lara mata ilang larane, paringi sehat walafiah, diparingi ghirah semangat ibadah Allahumma. Sedaya para tamu undangan, para bapak haji, ibu hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Sallu ala Nabi Muhammad. Gusti Allah ngendikaaken wa nazzalna minas samaa'i ma'am mubarakan. Gusti Allah sengaja nurunaken banyu udan saka langit mubarokan gawa baro udan ki gawa barokah. Soale mau pas kula manjing maring Dogo Siramin udan kawit sadurunge buka puasa nggih Bu nggih. Deres banget nganti lebar tarawih nggih Bu nggih. Ana panitia grundengan, oh panitia Warmin apa ya? Wirman. Ke panitia warga Siramin Pak Wirman nanggap mumpuni malah udan. Ketara ge Pak Wirman ketua panitiane kelalen orang balana sempak maring payon. Padahal udan ora nana urusane karo sempake Pak Wir. Udan ora udan kabeh kersane Gusti. Sing pada kena banyune udan insya Allah sedaya penyakitnya diangkat karo Gusti Allah. Hujan ini hujan sing gawa manfaat. Hujan niki dituhna saking wabah musibah. Amin Allahumma. Sadurunge lanjut Pak Operator Sound System. Pundi Pak Operator Sound System? Wingking. Kula nyuwun bantuan Mas. Suara ehone dihilangkan terlebih dahulu. Soale suarane kula niku serak-serak berserakan. Nek nganggo echo biasane ora patia jelas. Soale ngapurane niki nek ngaji nang tengah pemukiman kok ehone keduwuren, biasane artikulasinya kurang jelas. Nek kaya iki kan asli suarane mumpuni, betul? Laras. Kecuali nanti kalau solawatan dari audio sound system, apa ini namanya? Estri, ora lanang. Estri audio sound system. Estri 1 apa estri 2? Jaluke estri 3.
Estri Audio Sound System. Mudah-mudahan sound sistemnya tambah laris, rezekine berkah barokah. Allahumma. Allahumma. Sing sami tesi jumeneng berdiri ngadeg mbokan badhe lungguh teng serambi musola Atoniyah niki insyaallah tesi wonten panggenan. Mbok pilih panitia atau banser mengarahkan Pak Banser boleh diarahkan di serambi musola. Ya, teng wingking tukang syuting kameramen niki sepertinya masih ada lokasi. Sale niki kaya-kaya nih, nggone udan kawit sedurunge buka nganti udane esi bae udane awet kaya utangi tanggane. Dadi ya repan badhe ya sing durung nyarutang ya kudu disentil dingin ya Bu ya. Mangga sing sami kudanan jangan memaksakan kehendak. Soale mastata'tum sesuai kemampuan. Man arafa nafsaha man arafa rabbaha. Dadi wong iku bisa ngukur karo kemampuan awake dhewek. Nek bisa ngukur awake dhewek berarti bisa ngerti apa sing dadi kekarepane Gusti Ilahi Robbi. Walaupun kudanan malah aku ya nembe weruh anak kelasa munggah sirah aku ya nembe weruh. Ora masalah, iku kelasa kan dituku regane 5.000 ya Bu. 3.000. Ana sing 3.000, ana sing 5.000. Lah kelasa dituku kok mung ngarepan dibokongi, dijagongi plus dientuti sekalian. Remeh nemen ya, sepele nemen dituku kok mung ngarepan dibokongi, tapi bareng udan bekas bokong malah munggah nang dhuwur sirah. Berarti kelasane mulia apa ora? Kelasane mulia, artine sengit karo wong aja berlebihan. Karena mesti sewaktu-waktu butuh karo wong sing disengit iku mau. Betul? Laras, oh ya tepuk tangan dingin. Sing keprok utange lunas kabeh. Sing amene banter ketara utange akeh. Muga-muga rezekine sing barokah Allahumma. Bu. Alhamdulillah malam jemuah iki kula panjenengan sedaya wis nglakoni puasa pirang-pirang dina, muga-muga meningkatkan kualitas iman takwa Allahumma. Mulane Gusti Allah ngendikaaken 1 tahun ada 12 bulan. Tapi di antara 12 bulan ada 4 bulan yang istimewa. Lah 4 bulan sing istimewa iki sing 3 gandengan, sing setunggal rada misah piyambakan. Apa 4 bulan sing istimewa iku? Sing 3 gandengan. Pertama bulan Dzulqa'dah. Yang kedua bulan Dzulhijjah. Yang ketiga bulan Muharram. Niku 3 bulan sing istimewa. Anu papat nembe 3 kurang 1. Lah satunya bulan sing istimewa misah piyambakan gene ku bulan Rajab. Nang ngarep dewek banter salah. Pantakon Pak Lurah Pak Ustad menawi nanggone daerah Siramin nyebut Rajab iku Rajab, Rajab apa Rejeb? Nyong takon lurahe. Ora sego campur. Melu bayari ora. Melu urunan. Ya Allah, seliane Pak Sunandi jenengan ya melu urunan. Masya Allah. Dadi ki judule nyong kiai urunan. Melas relok nemen ya muga-muga sing barokah Allahumma. Pak Lurah. Sing ali-aline sekeong-keong.
Ciri khasnya lurae. Ala-aline sakeong-keong remane ngertos rema. Remane ku rambut. Nek aku bocah nom kok ngucap maring Pak Lurah rambut iku kasar. Bocah nom ya kudu basa karo sing sepuh. Remane Pak Lurah gondrong iku dudu sengaja ben nyentrik kaya preman gue ora. Tapi lurae remane rambute gondrong iku merga guntinge sing ora pasah. Saking senenge tirakat ya lur ya. Sing lagi hamil 8 bulan setengah ya lur. Badhe tanglet Pak Lurah mriki siramin warga Selatri nek nyebut Rojab niku nyebute Rojab, Rajab apa Rejeb? Pak Lurah ngendikan nyebut Rojab iku Rejeb. Pantesan miki ngucap ro jawabane madon. Tak ulang ya. Tenggone Al-Qur'an iku dijelasna bahwa Gusti Allah nyiptakna langit karo bumi, anane wulan nanggone bumi nang alam dunya iku 12 wulan. Tapi hitungan 12 wulan anak 4 bulan ingkang haram, bulan ingkang istimewa yaiku bulan Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram sing misah dhewekan arane Rejeb. Lan jenengan jawab, "Lah terus iki bulan saiki bulan Ramadan bulan apa?" Nek dudu bulan haram istimewa. Nek Ramadan ora mung haram, ora mung istimewa. Tapi Ramadan disebut Sayyidus Syuhur, bulan rajanya bulan, bulan penghulunya bulan, bulan sing istimewa, senduwure istimewa, namanya Istimiwir. Soale ke penjenengan pada paham. Ana bulan haram iku 4. Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram karo Rejeb. Tapi nek Ramadan ora mung istimewa, tapi istimiwir. Istimiwir. Sampai-sampai watah penyebutan bulan Ramadan. Di antaranya yang malam hari ini kula panjasdaya pengeti setiap tahun tenggene desa Selatri pindah-pindah pedukuhan nanggape mumpuni bae. Si Kancil nanggap mumpuni pas nuzulul Quran tahun dulu. Betul? Wingi durung patiya suwe acara sunatan nanggone Buwarem. Apa? Wirman dadi Warmin. Siapa miki Warmi? Warmi malah warem. Ketarake mau buka puasane durung tuduk iki Bu. Iya ada kencot maning dadi kelebihan. Nanggone Bu Warmi ya nanggap mumpuni. Lah nang siramin nanggap mumpuni maning. Bosan apa ora Bu? Temenan? Pancen ya alhamdulillah berkah untune mandan merongos. Mending guyu puas nemen kok. Oh, saiki ora merongos. Ya Allah, saiki ora merongos. Wis ayu. Ora ayu kepimen dina-dina keramas kaya ra. Salu ala Nabi Muhammad. Ramadan iku disebut Sayyidus Syuhur, bulan rajanya bulan. Atau juga disebut bulan Ramadan iku bulan Al-Quran. Sebab pertama kali ayat Quran mandap tanggene bulan Ramadan kok ya Rojab kali. Salah maning ke. Tak ulang maning ya Yusartina.
Ki wis ora nggarapi masalah Rajab maning. Rajab iku termasuk 4 bulan sing haram. Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, bulan Rajab utawi Rejab. Lah menawi Ramadan ora bulan haram tapi istimewa, sendure istimewa. Sayyidus syuhur, bulan rajanya bulan. Kathah penyebutan saking istimewane bulan Ramadan disebut juga bulan Al-Qur'an. Soale turunnya ayat Quran pertama kali nanggone Gua Hira ketika Kanjeng Nabi saweg melaksanakan tirakat nggih pun menika tenggene 17 Ramadan dipun wastani malam nuzulul Quran niki sing kula pengeti panjenengan sedaya mulane disebut ya Ramadan jina ilaika bil ghufran ya Ramadan jina ilaika bil ghufran Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadana ighfir lana dzunubana. Pan ditabuh apa ora ki genahe? Ki jenengan disanding nang kene iki tujuane nggo ngapik. Wis nganti 3 bait ora ditabuh-tabuh ya nyambut gawe. Sallu ala Nabi Muhammad. Ya Ramadan jina ilaika bil ghufran. Ramadan ya Ramadan jina ilaika bil ghufran. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadana ighfir lana dzunubana ya Ramadan jina ilaika bil ghufran ya Ramadan jina ilaika bil ghufran Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadana ighfir lana dzunubana. Inilah bulan Al-Qur'an, bulan suci Ramadan. Inilah bulan Al-Qur'an, bulan suci Ramadan. Tadarus tadabbur, mari kita amalkan petunjuk akhir zaman bagi insan beriman yang sabar, yang takwa, yang sabar, yang takwa, baginya dapat ampunan ya Ramadan jina ilaika bil ghufran Ramadan jina ilaika bil ghufran Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadana ighfir lana dhunubana. Sallu ala Nabi Muhammad. Iku nambah pemanasan dingin Bu. Insyaallah mangke kira-kira ngajine rampung pragat jam berapa? Sepira? Bablas anjok sahur? Anjok sahur? Lah kowe seneke kebagian kabeh apa ora? Kebagian. Ana sing ora kebagian? Ora? Oh, kebagian. Nek kebagian kowe aja dipangan dingin kok nanti tekan sahur ki nang kene ki.
Sedurunge lanjut niki grup rebananya semangat, saya sawer dulu niki nggih grup rebana monggo. Ini grup rebana dari mana? Dari Brebes. Napa semeneh? Irama Kolbi dari Brebes mawon. Oh, siap, terima kasih. Ngiringi mangko nganti anjok sahur 3:04. Sahurnya nganti 3:04. Iya, munggah manjek. Munggah jam 10 lebih 10 menit. Pragate jam 3:04. Aku tidak bisa membayangkan kue amplope dawane kaya ngapa. Ora maksudnya dawane ngamal pahala merga dilipat ganda kanang bulan Ramadan. Allahumma shallu ala Nabi Muhammad. Bulan Ramadan disebut juga bulan Al-Quran. Mulane perumpamaane wong iman sing bisa maca Quran nggih pun menika diagendakan tanggone kitab arane kitab Riyadhus Shalihin nggih pun menika pertama Kanjeng Nabi menggambarkan wong maca Quran niku masalul mukminil ladzi yaqra'ul Quran kamasali utrujah. Jebule wong iman sing maca Al-Qur'an amangka digambaraken wong-wong sing kaya dene jeruk, kaya dene utrujah asal kata saking ujruk. Ujruk niku siji, menawi juruk niku dua, tapi menawi dados jaroh, jarok niku artine wong lanang sing ahli tirakat, nek jarohah wong wadon sing ahli tirakat. Mulane nanggone wong Jawa ujruk utawi juruk utawi jarok dadi jeruk. Ora percaya nemen. Ke ya Yusartina singket mengguyu bae. Sing kebablasan antara Rojab karo Ramadan. Bu. Halo. Ngesorit pelem. Assalamualaikum. Sing urutan kayak panumpak sepur. Halo. Masih sadar. Ngajine nganti 3:04 sahur mengko ya. Kuat. 5 jam setengah kuat. Bapak-bapak sanggup? Bapaknya sanggup, ibune kuat, aku ra melu-melu. Mudah-mudahan sampai purna acara lancar barokah Allahumma. Nikilah menggelitike tenggene kitab Riyadhus Shalihin niku jebule ternyata Kanjeng Nabi niku nggambaraken wong sing atine ana imane maca Quran niku digambaraken kaya dene jeruk utrujah. Kok ora kaya delima, kok ora kaya pelem, kok ora kaya berambange wong slatri. Tapi Kanjeng Nabi nggambaraken wong sing atine beriman gelem maca Al-Qur'an iku kaya jeruk. Jebule jeruk niku ya manis rasane, wangi ambune, beda karo jeruke siramin. Oke. Jenengan ke mulane nggone ngaji ya Bu. Oke. Mungkin karena efek pengaruh buka puasa durung mangan kolek ya Bu ya. Dadi jenengan gue aja salah krungu. Jeruk. Jeruk. Iki bahaya ya. Angger ora genah mulane kenang apa nyong jaluk maring estri audio sound system iku kon aja nganggo echo supaya jelas artikulasine. Jeruk. Jeruk niku ambune wangi, manis rasane. Kenang apa kok Kanjeng Nabi mboten menggambarkan karo buah liyane?
Karena ternyata maksudnya digambaraken jeruk tidak hanya sekedar perumpamaan manis karo ambune sing wangi, tapi ternyata merujuk tanggene dadi wong sing jarok. Jarok niku artine wong lanang sing ahli tirakat gentur tapane. Berarti maksudnya wong sing iman kok gelem maca Al-Qur'an digambaraken jeruk, ya gue ora mung sekedar diwaca Al-Qur'ane plus tapi karo dingamalaken. Bu, maca Quran sehuruf niku dadi pahala. Apa maning maca Al-Qur'ane istiqomah mesti tikel-tikel ganjarane. Jangankan setunggal huruf, wong maca Qur'ane kok grotal gratul, grotal ganjarane loro. Sing maca Qur'ane grotal gratul ganjarane kalih, grotale siji, gratule siji. Grotal gratul dadi loro. Bayang sing kangelan maca Quran be tetep uli ganjaran. Apa maning maca Qur'ane lancar, istiqomah, ya tadarus ya tadabur. Maksudnya tadarus kue diwaca, tadabur niku diamalaken. Mulane jeng Nabi nggambaraken wong sing atine ana imane gelem maca Al-Qur'an iku utrujah kaya dene jeruk, mambune wangi, ya gue wong-wong sing dikenal nang malaikat nganti tekan langit mergo nggone maca Qur'ane bener, rasane legi, kelakuane apik karena ngamalaken isine Quran. Diwastani jarok, ya gue wong lanang sing seneng maca Quran merga ahli tirakat. Jarokah, ya gue wong wadon sing ahli tirakat. Artine apa? Nang zaman akhir kados niki Bu, ora usah muluk-muluk dadi apa. Cukup selamat gue wis cukup. Ora usah muluk-muluk maksa-maksa wong lanang kon kaya bos Pertamina ngoplos Pertamax. Men duwite nganti 900 triliun. Ora mung 900, hampir 1 kuadriliun. Ngomongnya bangel ya. Kuadrilium. Kuwi sendure setriliun Bu ya Allah, kuadriliun. Ngomongnya bangel apa maning duwe duit nganti samono ya Bu ya. Ngomongnya ngucape bangel, ora usah muluk-muluk. Maksa-maksa bojo lanang kon kaya bojone Sandra Dewi. Duwe duit nganti 300 triliun ora usah. Cukup duwe bojo, salat 5 wektu ora ketinggalan, apik maring keluarga, sayang karo anak bojo, ora judi slot kowe wis cukup zaman akhir iki. Rengokna Kang Sarmin. Kowe wong wadon ngene keprok ikhlas nemen. Ora usah muluk-muluk gantenge kon kaya Mbak Imong ya ora usah. Cukup selamat, ora judi togel, ora judi slot kowe dadi wong lanang jaman sakniki wis cukup selamat, betul. Laras. Duwe anak ora usah muluk-muluk, kepingin anake kudu ranking 1 ora usah. Cukup duwe anak sehat, gelem salat, manut karo wong tua, ora seks bebas, ora tawuran, kuwi slamet top markotop zaman akhir kados niki. Kondure wong lanang bapak-bapak, ora usah jenengan maksa-maksa wong wadon ayune kon kaya Sandra Dewi. Bisa wong wadon Sarimin, nanti bisa. Nanti kene Siramin. Malah Sarimin mau ke pasar. Apa deh? Siramin, sini dingin ya. Wong wadon Siramin bisa ayune kaya Sandra Dewi, nggih Bu.
Asalkan sing lanang pada gelem modali. Rumput tetangga hijau, rumput sendiri dong dirawat. Istri tetangga cantik, istri sendiri dong dimodali. Cocok. Betul. Wong lanang isane mplampang, plompong, kedadar, kedodor, lembarak, lemburuk. Wong gelem nukokna skincare ora kok meksa jere sing wadon kon ayu, bening, langsing, glowing, yang ana bojo karo bihun. Modali ora. Sing wadon ora pernah dirawat, jatah duit pas-pasan. Lah meksa-meksa mumpuni nyong kepingin duwe bojo wadon sing ayu, menengan, pinter masak, putih. Yang ana bojo karo Magicom. Putih, pinter masak, menengan, meneng-meneng mateng malah. Artinya kepingin duwe bojo sing solehah, ya lanang dingin sing dibentuk dadi wong lanang sing soleh. Betul? Nung kepingin duwe bojo solehah, wong lanangi salat Jumatan babar plotas. Puasa Ramadan bolong-bolong. Aring bojo wadon pelit, maring anak galak, anak wong lanang kene kayak gue. Mangkat anjok wonge. Mangkat. Pecisnya warna apa? Sing pecisnya hijau selamat. Ngibune ngarani jere pecisnya ireng. Lurai ora selamat ora lur sampe. Salu ala Nabi Muhammad. Kan in ahsantum li anfusikum, nandur apik ya panene. Nah kayak kunyung direwangi. Jadi ngajar nanti setengah papat. In ahsantum li anfusikum, nandur apik ya panene. Sing nandur elek aja ngarep-arep panene apik. Wong sing nandur apik be kadang-kadang panen ora pati apik. Nggih Bu nggih? Nandur pari wis dirumati, dileni banyu, disemprot, dipupuk. Dirumati sing saapik-apike be kadang-kadang esi digrumut wer. Nah kaya kuwe ngucap wer jenengan reng. Dadi nganti sahur mengko. Sing nandur apik be si digrumut wer. Dipangantik, diserang man. Oke, jenengan guyu apa? Guyu manuk, wis sing agitek critakna manuk sing ana matane. Ngaji salah pahaman bae kawit mau. Sing nandur apik be kadang-kadang panene ora pati apik. Masa ana wong sengaja nandur ala ngarep-arep panene apik. Arane wong tua ya dicontoh nang anake. Mulane sing tua kudu bisa ngayomi awe teladan. Kepingin duwe bocah soleh-soleha, wong tuane dingin sing ditata. Jarene buah jatuh nggak jauh dari pohonnya. Nek mirip plek ketiplek wong tuane namanya buah jatuh sepohon-pohonnya. Ya iyalah anak tiru wong tua. Jarene bapane kalong anaknya kampret. Berarti nek bapane nyolong anaknya nyopet. Loh maaf. Saya menyampaikan ini Bu. Kenapa arane wong tua gue nggo contoh anak-anake. Maaf ya. Dadi wong tua pan sekarepe dewek be ngono kok. Arep sugi-sugi dewek yang ngono. Arep sekelakuane dewek silakan, sewedule dewek monggo ora ana sing larang. Wong tuane ora salat ya monggo. Arep dadi preman ya silakan. Awake kebak tato digambar kabeh. Tato kanan lengan kene gambare tekek. Lengan kiri tatone gambare kadal. Dadane tatone gambar sapi, wetenge tatone gambar bayang, ngisor weteng tatone gambar ulan, dan ngisor kloget-kloget. Ulane. Ini jenengan guyu-guyu apa?
Ramadan kepikiran mana-mana boy sampean. Sing jenenge anak niku ya niru wong tuane. Mulane maaf Bu, pancen bener arane wong tua ya mesti mengusahakan yang terbaik untuk anaknya. Wingi agana bahasa rame nang Instagram nang media sosial. Bocah sing jarene kuliah tekan sarjana malah nganti kuliah nang luar negeri, maksudnya pancen apik, kepingin ngerewangi Indonesia supaya kita menyat sekang arane berdiri saking kemiskinan, tapi nganggo bahasa. Jangan punya anak dulu kalau keadaannya masih miskin. Ngece. Jangan punya anak dulu kalau keadaannya masih miskin. Maaf. Kip jerene Bu dengan kalimat ini. Wong sing SDM-nya rendah mesti tersinggung. Maaf. Miskin yang kalau dimaksud pertama, kalau secara mental, miskin secara pengetahuan, maaf, wong desa iku akeh. Wong tuane SD ora lulus. Wong tuane mung sekedar tukang matun, berarti kan miskin ilmu. Mental mungkin belum siap, jenenge wong zaman biyen nikah 11 tahun bewis nikah biyen. 15 tahun bewis nikah biyen, betul? Berarti secara mental pun wong zaman biyen miskin. Tapi maaf, kenapa arane wong zaman biyen? Wong tuane miskin ilmu, miskin pengetahuan, miskin mental. Akeh anak-anake 15 dadi wong kabeh langkah sing dadi cempek. Loh, iki itu satu kalimat pengecehan. Nek ora ana sing dadi cempek, berarti kan dadi wong kabeh. Kowe dadi wong ki dimpani apa ora kowe? Dimpani, mangan kabeh, di sekolah kabeh, nganggo klambi kabeh, kon ngaji kabeh, berarti dibiayani. Ingatase bapane ora lulus SD, mamane be ora tahu sekolah, tapi kenapa kok anake lahir? Lurah Selatri Ahmad Dakoni. Dasuki. Loh, angger cerita wong tuane kita mbiyen, rata-rata wong mbiyen melarat kabeh. Nggih mboten? Rata-rata wong tuane kita mbiyen miskin kabeh, betul? Baik secara mental, secara finansial, secara ekonomi, secara pendidikan miskin kabeh. Nek ana bahasa kalau masih miskin jangan punya anak dulu. Ini pelecehan. Strata sosial aku krungu tok bae melu nyong tersinggung nyong. Nek wong tua kita mbien punya prinsip jangan punya anak dulu. Kalau keadaannya masih miskin, orang mungkin bengi ki nyong ceramah nanggone Selatri. Bapane kula niku mung tukang ngarit. Nyong pangon wedhus nyong 43 lanang kabeh. Sing wadon mung nyong tok. Nyong tuh wedhus nyong sing ngangon. Saya harus ikut terjun teng masyarakat, saya harus ikut terjun nyambut gawe. Karena nek ora melu nyambut gawe, ora bisa biayani sekolah saya secara pribadi. Sebabnya apa? Bapane kula mung tukang ngarit, mamane kula mung ibu rumah tangga, ngrewangi bapane dina-dina ngurusi sapi, nyong ngurusi wedhus. Lho jaman mien mboten nonton tiang mangan kecukupan. Rata-rata mangan gue kekurangan, boro-boro mangan sega zaman biyen. Nggih mboten? Mangan sega niku ora nibani setahun sepisan, mangane oyek, intil, gaplek, gatot, gerontol. Orang ngerti gerontol? Jagung dipek, lebar dipek terus didang. Bareng didang, tahu didang enggak? Didang ke dikukus. Nah nek dikukus niku maaf, nek disangan dadi brondong namanya. Tapi nek dikukus dadi grontol. Diparut na kelapa, diurap karo uyah. Apa? Ya karep-karep penyong sing ceramah. Ya wis engko dhisin.
Indonesia ada 720 bahasa yang berbeda. Mulane nek jenengan ngakune ngapak, sorry maaf ya. Ngapak itu adalah daerah karsidenan yang dilalui kalih kerajaan Wirasaba. Manawi wong ngapak niku biasane daerah Banyumas, Purbalingga, Cilacap, Banjarnegara, iku ngapak. Mulane nek cara wong ngapak iku mangke niki grontol, cara kene apa? Belendung. Jagungnya dipendingin. Ya kan? Nek disangan biasane dadi brondong, nek didang terus di parutna kelapa, didokoki sarem uyah, cara kene ora gemblung ora ya? Apa miki? Belendung. Belendung. Oke. Insyaallah ke engko tekan kene nyong bali terus blendung. Ya kan bojo membelendungi saya. Ini kewajiban suami kepada istri. Soalnya biasanya aku ditakoni karo bojo lanang. Dek ngaji karawang si Ramin uli apa? Belendung. Lah zaman biyen kan orang mangan sega ya Bu ya. Mangane blendung, gaplek, gathot. Zaman biyen kan orang anak gisine gue. Berarti secara finansial kita niki lahir dari orang miskin yang makan nasi saja nggak bisa. Mangane blendung. Langgere bahasane wong biyen kok punya prinsip jangan punya anak dulu kalau keadaannya masih miskin. Boro-boro kita niki biyen mangan iwak. Mangan daging ayam ya ngenteni bapane bali kepungan slametan. Cara Cilacap bali kenduren, cara kene apa? Apa? Bali slametan. Bapane dinteni nggone tahlilan suwe nemen. Anake wis ngenteni karo nyekel piring seng. Kimutan piring seng apa ora sampean? Nyong ki kelahiran 95, tapi merga anake wong sengsara, anake wong rekasa, anake wong ora duwe. Kula ora jamani piring keramik. Cara Cilacap arane piring seng. Lah piring seng sing bolong tengahe disumpel bakaran plastik. Kula niki jamani piring seng cara kene apa? Sami. Piring seng bolong tengahe sumpel bakaran plastik. Ngenteni bapane bali slametan. Mung kepingin banget nyicipi arane daging ayam. Bareng bapane bali dep mati lampu. Nek nyong wis jamani lampu. Nek jamane jenengan biyen lagi cilik urung jamani lampu. Jamane Mbah Kakung nganggone ceplik. Cara Cilacap lampu teplok kuwi dian alias sentir. Sentir. Nek cara mriki? Oh, beda karo sempor. Nek sempor gue pring sing didokoki gombal. Cara kene apa? Oncor. Nek cara Cilacap sempor sing diwadahi gelas anu botol keratindeng disogi sumbut. Cara Cilacap deles, nek cara Cilacap arane sentir. Cara kene ceplik kok. Nganggo kol-kol aku bro ceplik kok. Bapane bali slametan, anake nyekel piring seng bolong tengahe sumpel bakaran plastik. Padang-padange mau nganggo ceplik lah. Bapane bali rasane seneng banget. Nyong kan anak nomor 3 dari 5 bersaudara. Jenenge ayam selamatan kan ayam siji dibagi wong sekampung. Ya kepala rumah tangga siji uli daging secewil dibagi bocah 5 ya sesewir-sewir. Ora masalah sing penting nyicipi daging ayam. Segane mlebu dagingnya tularing lambe tul. Segane mlebu maning, dagingnya tulang maning tul. Sing penting kan membuah mise. Sing penting membuah mise. Bareng segane wis entek, ayam sesewir ki diplok, ya Allah rasane enak banget kanyal. Nyong batin teneng ora entek-entek jebule bakaran plastike.
Ake wong takon, apa ya mumpuni jamani lho, kula kelahiran 95 tapi kula anake wong ora duwe. Dadi jamani jaman rekasa, kula enggak pernah nuntut karo bapane nyong. Hari ini nun sebune ake wong tua, maaf. Anak lahir gue ora bisa milih kepingin lahir sekang rahime sapa. Engger anak bisa milih kepingin lahir saking rahime sapa, nyong milih kepingin lahir sekang rahime Nagita Slavina. Men lahir gue langsung duwe warisan. Wong tua pun ora bisa milih. Kepingin duwe anak lahir sing modelnya kayak apa, nek bisa milih jenengan kepinginnya ya melahir metu kepingin de bayi kayak mumpuni. Pinter ngaji karo pinter golet ngilmu. Dadi ket mau jenengan merunya ki salah paham ya. Dikiranya nyong itu kan goleti duit. Emang gue wanita apa? Selalu ala Nabi Muhammad. Anak ora bisa milih. Tapi maaf ngapunten ingkang kathah. Kita wong tua mengusahakan yang terbaik untuk anak-anaknya. Ya ora mungkin anak ceritane wong tuane melarat-melarate diturun-turun yang anak ya ora nana. Tukang macul be malah ngucap, "Ya Allah, nyong tukang macul, ngesuk anakku aja ngasih dadi tukang macul, anakku kudu bisa dadi bupati." Betul? Lah sing sugih ngucap, mumpuni nyong ki wong sugih mumpuni. Mulane nyong ki mulyakna anake nyong, bali sekolah kon turu, lebar turu mangkat les, lebar les gari acara nang sekolah. Intine nyong gone dadi wong tua, memberikan hidup layak, anak pokoke kon ngaji, golet ngilmu, ora ulih nyambut gawe, merga nyong de pembantu de rewang. Kulkas ke nganti 7 pintu. Mesin cuci rolas. Nyong mien wis rekasa siki nyong sugih, anak ora ulih nyambut gawe. Salah, Bu. Kenapa salah? Wong sugih pun wajib ngajari anake tata cara nyambut gawe, ngerti pegawaian rumah tangga. Walaupun anake presiden sekalipun kon ngerti carane ngumbahi klambi. Supaya napa? Orang mung sekedar nerima hidup layak. Menawi kok modelet yang sepuh mung sekedar maringi hidup layak karo anak-anake, tapi kok tiang sepuh mboten ngajari carane nyambut gawe, justru tenggene kitab dipun jelasaken niku salah satu kedurhakaan karena ngesuk akan dadi bumerang. Mulane walaupun jenengan wong sugih, sekalipun Pak Lurah, Pak Polisi, walaupun anake Pak Sunandi. Hah? Ya Sunandi, sekalipun anake Pak Sunandi, sekalipun putrane Pak Lurah, tetap diajari carane nyambut, diajari carane ngumbahi pir, ngumbahi klam, carane nyap, carane ngumbahi cau. Maaf ya. Ini bukan bahasa kasar, ini bukan bahasa vulgar, niki pun bukan bahasa frontal. Yang lebih vulgar, yang lebih kasar, kalau ada orang tua yang anaknya sudah balik, anaknya wis SMP, anaknya wis SMA, ngerti tanggung jawab, tapi mamane sing ngumbah-ngumbahna celana daleme anak. Niku sing disebut orang tua yang durhaka plus menciptakan anak yang durhaka. Itu yang sing ngomong, kitab sing menyampaikan. Walaupun anaknya wong sugih tetap diajari carane ngumbahi cau. Lah maaf. Bapane lurah, anake dikon macul nang sawah, apa niku nista? Mboten nista. Mungkin Pak Lurah sabek memberikan satu pendidikan karakter gua anake. Kepingin sukses ya kudu ngerti rekasa kok. Bukan balas dendam. Dumemin wong tuane melarat terus dadi wong sugih anake kon melarat, boten. Apakah macul satu kenistaan? Lebih nista sapa? Tikus-tikus kantor berdasi mangan duit rakyat hanya untuk kepingin maringi hidup layak. Jerene hidup layak, maringi barang kotor niku jenenge sing diwastani hidup yang tidak layak. Keprok dingin kok.
Jarene kepingin nek hidup layak niku hidup sing sekolahe terpenuhi, fasilitas anak prestasine nopo, prestasine koteng atlet, maka wong taken memfasilitasi dados atlet. Tapi ternyata gune memfasilitasi kok dari hasil duit haram, katanya memberikan hidup layak, tapi niku hidup yang tidak layak sesungguhnya. Lebih bersih maning bapane mung merantau, nangkana dadi pegawai warteg. Di bakul sega goreng, di bakul martabak, di bakul gorengan, bati mung 100-200 perak palingan. Tapi dikumpul-kumpul na bapak mamane pendidike sae walaupun nun sewune anake atlet tapi nggone maringi fasilitas kepada anak niku saking rejeki 100-200 perak urip prihatin bareng niki sing dimaksud hidup layak. Mulane maaf hari ini rasa muluk-muluk cita-citane dadi apa? Cukup selamat niku wis bejak. Tak ulang maning, ora usah muluk-muluk dadi apa. Cukup selamat niku bejak. Kinyong ceramah serius banget kinyong. Apa mana ngerali saya wis nang kirut kiki. Serius banget kinyong. Sedurunge kelalen ke. Anak titipan amanah saking panitia sebab amanah wajib saya sampaikan. Begini amanahnya. Mumpuni mesti sing gawe surat ke sing gone aweh sedekah urunan mandanake ge sunandi ge mumpuni dijambal ge dijambal ora nganggo mbok ora nganggo de ora nganggo ustadzah mumpuni jambal ge dijambal ya acara-acarane Wirman ge kayane ge mumpuni ada kabar baik dan kabar buruk medeni ge. Kabar baiknya pengajian hari ini adalah dari kami seluruh warga masyarakat Selatri, khususnya para perantau di Siramin yang sami merantau di Palembang dan di luar Jawa. Tepuk tangan dulu dong. Mau kalau ngobrol-ngobrol Pak Lurah kali panitia ibu-ibu, ternyata Siramin niku hampir 50% niku para perantau. Ya memang walaupun merantau ning ora kelalen karo tanah kelahiran. Senajan pada sukses nang perantauan, ora kelalen nggo kemakmuran musolane sing walaupun sekutil sacelek kobekan kiye. Ning alhamdulillah jamaah istiqomah lan wargane semangat ibadah. Tepuk tangan maning kanggo warga Siramin luar biasa. Dan kami warga masyarakat Selatri khususnya panitia Siramin telah menunggu kedatangan Mbak Mumpuni sekitar 2,5 tahun. Kawit tanggaku meteng babaran sampai meteng maning. Ya wajar 2,5 tahun meteng babar meteng maning. Kabar buruknya dalam rangka ikut merewangi. Nah ki asli bahasa Siramin nggih. Bahasane Wirman nggih. Untuk dalam rangka merewangi kemaslahatan musola atoniyah, duit infak sedekah jariahnya masih di dompet bapak ibu masing-masing. Tulisan iki gue cuma kebablasan gone maca. Bu, jenengan kalau diajak sedekah kinten-kinten ikhlas mboten? Nek ikhlas sedekah bareng-bareng nggih Bu. Sedekahnya harus dimulai dulu dari saya. Nyung bayarane larang kok ora melu sedekah. Kok dikira jarkoni, bisa ngajar bisa nglakoni. Kan repot. Kotak infaknya ini bukan mengganti dana pengajian Bu. Ora arepan nggo ganti bayar layos ya ora. Ora nggo nambah amplop Mumpuni ya ora. Tapi mutlak niki nggih kemaslahatan mushola atoniyah. Mbak, kotak infaknya Bu naik 1 teng panggung mriki. Akan saya mulai dari saya terlebih dahulu. Ya, saya akan memulai sedekah infak saking kula. Grup rebana ora melu sedekah ora apa-apa. Nyong ngerti malah jenengan nggone napa saweran besakang nyong mung-mungan malah. Ya, saya mulai dari saya, ibu-ibu persiapan ngerogoh dompet. Sing ora nggawa dompet utang dingin karo sebelahe. Ngesuk nek ketemu disarutangi. Bapak-bapak monggo sami ngerogoh sakatrok. Lurahe barang lur ngerogoh sakatrok.
Nah, menawi Pak Lurah wis ora sarungan berarti iki katokan temenanan. Monggo bapak-bapak nggih nderek sedekah. Kotak infaknya silakan bisa di edaraken kersane kali maca salawat malih. Monggo sepindah malih kotak infak ini bukan untuk mengganti dana pengajatan tapi mutlak kangge kemaslahatan musala at-toniyah. Sumangga sasarengan. Shallu ala Nabi Muhammad. Ya Ramadan, ya Ramadan, jina ilaika bil ghufran. Ya Ramadan, ya Ramadan, jina ilaika bil ghufran. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadana ighfir lana
Muhammad. Allahumma salli alaihi. Kotak infaknya tetap keliling, sorbanya tetap berjalan, ngajine dilanjut kangge efisien wekdal. Saya mewakili segenap panitia ngaturaken agunging panuwun kanthi sedekah panjenengan kangge kemaslahatan masalah atoniyah. Saya mewakili segenap panitia ngaturaken agunging panuwun kanthi janji Allah, masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamatsali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Tiang sodako digambaraken nandur wiji siji tukule pitu, barang wis tukul pitu setiap tangkai cabangnya 100 ping pitu sama dengan 700. Tesi ditambah janji Allah, wallahu yudha'iful liman yasha. Allah nambah jumlah pahala kagem wong-wong sing pada remen membelanjakan hartane panjenengan tang dalan sing diridhoni Gusti Allah. Allahumma Bu jenengan dinten iki sedekah berupa uang, duit arta yatra. Mangke Gusti Allah mengembalikan teng jenengan tidak berupa uang malih, tapi gantine saking ngarsane Allah badane sehat, sehate walafiat, putra-putri manut-manut, pada pinter ya soleh-solehah, keluarganya adem ayem tentrem, usahane lancar, karirnya bagus, diguyub rukuni tetangga. Itu ganti saking panjenengan sedekah nggo nolak bala narik rizki sing manfaat barokah. Amin Allahumma amin. Cukup selamat zaman akhir niki pun bejo. Mula kenging nopo nggone maca Quran tidak hanya sekedar dibaca. Jeneng Nabi menggambarkan wong sing beriman kersa maca Quran amangka diwastani utrujah kaya dene jeruk. Ambune wangi nggih niku merga kelakuane apik, ketara ketawis maca Quran niku berpahala. Ya plus rasane legi karena nggone maca Quran diamalaken. Maka yang pertama diwastani wong beriman maca Quran kaya dene jeruk. Tapi yang berikutnya tagene hadis Nabi dijelasaken wa masalul mu'minil ladzi la yaqra'ul Quran kamasalit tamroh. Wong atine beriman tapi kok ora bisa maca Quran digambaraken tamroh. Napa niku tamroh? Kurma. Kurma cara mriki apa? Okor. Ya nemu bahasa anyar maning ana blendung ana kurma. Bu, wong beriman berarti ya atine kuwi percaya anane Gusti Allah, percaya karo kitabe Gusti Allah, ya percaya karo anane Kanjeng Nabi, para nabi, percaya karo malaikat-malaikate Gusti Allah, ya percaya karo qada qadar mu ngapurane nemen. Merga wong desa kon salat ya mangkat salat, kon ngaji ya mangkat ngaji, tapi ora bisa maca Quran. Tapi atine iman, salate ra ketinggalan. Ya belajar maca Quran ya mau grotal gratul. Grotal gratul maka digambaraken tamroh korma langka mambune tapi rasane legi cara kene apa? Oh. Ora legi ora. Oh. Manis. Gaya banget. Nek jenengan ngaku ning ngapak berarti kudune ngucape legi ora manis. Korma niku ora ana ambune. Langkah harumnya nanging rasane legi. Sapa kue? Wong desa sing ora bisa maca Quran nanging kelakuane apik. Ora sirik karo tanggane, ora meri karo tanggane, senajan gone salat yang ngertine Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim.
ning kelakuane apik. Ya hormat takdim ngaji karo Pak Kiai senajan nggone ngaji ya karo ngantuk. Mungkin lang kasih ngantuk ndang kabeh mung karo merem. Senajan ngajine karo ngantuk. Salat Jumatan tapi ra ketinggalan. Senajan ya kuwi ngertine mung semilairokemin. Ngertine maca anggone salat ngertine mung kulhu. Ngertine mung kulhu dina-dina anggone salat. Tapi ternyata senajan ora bisa maca Quran ning kelakuane apik iki sing diwastani digambaraken karo Kanjeng Nabi wong iman atine tapi ora bisa maca Quran kaya dene korma ya artina iki korma iki mulane ya wajahe cantik-cantik manis kayak korma. Korma gelem ngaji wis pol top markotop. Mulane Allah yarham al-mahfulah. Simbah Kyai Khudori Tegal Rejo Magelang gambaraken wong kepingin beja mulia nang zaman akhir iki ya. Dadi ya wong sing mangano sing enak, turu sing kepenak bareng-bareng. Mangano sing turu sing kepen. Ngene tengah. Assalamualaikum. Bu, nyong pantakon, mangan enak cara wong siramin kuwi dahar nopo? Ayam, daging, lompong. Lompong kuwi. Ngerti lompong kan lompong? Kae lumbu, anu talas, batange talas, cara kene nyayur lompong, nyambel terasi, goreng. Iwak asin cara kene apa? Nek cara Cilacap gesek cuwi. Pedak nek cara nggen kula. Cara Temanggung mertone kula greh. Iwak asin kowe greh. Lho nek ulam niku sek jenise iwak kabeh diarani ulam. Ndi sampe sing ngomong ulam? Nek bahasa aluse iwak niku ulam. Nek iwak asin cara Cilacap nyebute gesek cuwi utawi bedak. Nek cara Temanggung greh, cara kene? Iwak asin. Gesek. Apa? Petet. Pirik. Oh, anak baung pirik. Beda ya. Napa pirik? Iwak asin gue iwak pirik. Oh, leres niku Pak Lurah. Iwak asin pirik. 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 Mangan enak cara wong siramin nyayur lom. Nah kayak gue yang direwangi nyayur lom, nyambel, goreng. Ini standar mangan enak cara wong siramin. Tapi maaf nek ngendikane Mbah Khudori Allah ya rahmal wafullah, mangan enak iku wong sing seneng ngempet nafsu. Wong sing seneng ngempet ngelih alias wong sing seneng puasa yushartina cemongan boy apa maning selainnya bulan Ramadan Bu arane mama arane ibu dadi wong sing seneng tirakat kepingin anake sukses ngajine pinter sekolahnya lancar usahane pada sukses mamane muasani anake demongon boy tom ya diterus napa yang mangan aja mandek gimana langsung mandek ora apa kadar bengi iki mamane anake sukses mamane puasa syukur papane puasa Daud mamane puasa Senin Kemis Daud ora kuat Senin Kemis ora mampu dina laire anak dipuasani nang mamane cara Cilacap puasa weton cara mereka apa
Puasa weton dina laire anak dipuasani lah anake nyong 12 mumpuni. Angger dina puasa melas bojone nyong mumpuni. Puasa Senin Kemis ora kuat Daud ora mampu dina laire anak pun nyun sewu ning wong tuane ya ora sanggup, maka ditirakati dengan cara mamane sedekah, bapane sedekah diatasnamakan go putra-putrine. Contoh ya Allah, dinten niki kula sedekah ngrewangi maslahate mushola, muga-muga anake nyong soleh-solehah, usahane lancar, karirnya bagus. Bojo lanang korang lirik bojone tanggane. Iku disedekahi. Duit ora mampu. Duit ora mampu nirakati kepimen lebar maghrib aja langsung plencing minggat. Bar salat maghrib putra-putrine sebut asmane binti sapa? Hadiah Fatihah ping 40 ji. Kecil ping 40 ji. Bablas na bar maghrib nganti tekan isya. Fatihah ping 40 ji. 40 jara kuat ping 7, ping 7 ora sanggup ping 3, ping 3 ora mampu sepisan rako berkarep-karepmu anakmu. Masa iya? Pung Fatihah ping 40 jibe mamane ora kuat. Sing seneng tirakat nang zaman akhir kayak sing seneng ngempet nafsu zaman akhir kados niki ngempet ngelih seneng puasa. Mulane rata-rata wong puasa dongane mandi diwastani Kanjeng Nabi ngendikaaken dijelasaken teng kitab Ihya Ulumuddin pilih ja'ala Gusti Allah menjadikan as-saumu puasane kula panjenengan sedaya hisnan li auliyaihi wa junnatan. Hisnan wa junnatan. Hisnan niku tameng, junnatan kuwi tembok li auliyaihi kanggo wali-waline Gusti Allah. Mulane wong puasa kedongane mandi kaya wali, udu wali santri, udu wali murid apa maning wali nikah. Waline niki salafus saleh, wali-waline Gusti Allah sing keramat dongane wong puasa kuwi rata-rata dongane mandi, dongane ampuh, dongane mustajabah ning puasane wong biyen. Ya zaman saiki ya puasa, Pak. Mung bedane nek wong biyen puasa kan bukane nggone menu buka puasa seketemune. Wong namung sekedar wong zaman miyen, Bu, sayur lompong be seneng. Lah zaman saiki wong puasa kan malah kakean syarat. Nunung nglakoni kabeh soale. Bu, wong mien jenenge puasa niku Masya Allah. Puasa niku al-imsaku. Imsak niku ngempet. Mulane kawit tergelincirnya matahari sampai terbenamnya matahari bareng adzan maghrib ora usah minta buka puasa kayu sayur lompong goreng perek. Ora usah nek wis tong-tong bleng adzan maghrib cuman ngunjuk seteguk air putih berasane pun marem. Nggih mboten? Kan kuwi puasane wong mien. Wong siki puasane kaken syarat. Wis nyayur Lampung nyambel terasi karo goreng perek bese kepingin bakso. Baksone wis dibungkus be kepingin gawe soto, wis gawe soto gari kepingin tuku batagor sama seblak-seblake. Nang omah wis ana es kelapa muda sik kepengin es campur seteler-telere. Wis ana kolak besi kepingin cendol. Dipikir-pikir ya, wong zaman saiki puasa malang gragas. Nggih mboten? Puasa malang gragas. Kabeh wong arep buka puasa ku panganan sawerane pan gawe kabeh cawis-cawisna kabeh. Mulane anggaran pejabat dilantik kondongane ndonga buka puasa. Kuwi pejabat bahaya kuwi. Dadi gubernur, dadi bupati, dadi lurah, dadi DPR dilantik dongane Allahumma lakasum wa bika amantu. Yo kabeh-kabeh kepingine diblok. Akhir aspal diuntal wesi, dileg semen, diuntut jembatan, dikrikiti kadal, diuntal minyak ditenggak.
kan gara-gara geragas puasane wong zaman siki. Ya kabeh puasa, wong koruptor pada puasa. Sing korupsi puasa, oh ya tepuk tangan dingin ra masalah. Ning kan anggone puasa geragas akhire kabeh diuntal. Naudzubillahi min. Mulane maaf wong biyen puasa wong siki ya puasa, tapi kena puasane wong mien gue doane mandi karena puasane seketemune saanane ora protes. Mulane maaf ke Bu ya. Ula kok seneng puasa, maka racunnya niku mandi. Contohnya ulah dumung, ulah wedudak, ulah sendok, ulah kobra. Sekali matok niku racune iso mematikan manusia dewasa. Tapi nek ulah ora gelem puasa mongon ulah banyu. Ya ora ana racune ngentak ngentut trok. Cari ulah ora katrokan. Allahu Karim. Ya pancen ulang gara ora gelem puasa, isine mung ngentat ngentut tok karo gawe anak ora katrokan sih. Ning ya maaf Bu, ula senajan ora puasa mangan bebisane mung ngentut, anang ula sing senang puasa tapi ndek racun. Kenapa ya kabeh-kabeh diparingi rahmat karo Gusti Allah. Niki kan satu pertanda saking welas asih Gusti Allah karo menungsa. Diwastani nang kitab arane anu ngajine nganti jam 3:30 kan? Ya mung takon tok nyong. Rasa balik mulas bojone nyong kok. Nang kitab arane Hilyatul Aulia dijelasaken Ar-Rahmanu huwal muhsinu ilal barri wal fajiri fid dunya. Ar-Rahmanu ulas asih Gusti Allah huwal muhsinu kanggo gawe bagus ilal barri maring wong sing kelakone apik wal fajiri yang wong sing kelakone lacut fit dunya nang alam dunya tok. Napa maksude? Jebule Bu, sing salat, sing ora salat, sing puasa, sing ora puasa, sing koruptor, sing bencoleng, sing maling kabeh diwelas asih Gusti Allah. Jangan kula jenengan sedaya sing maca Quran, sing ora maca Quran pun diwelas asih nang Gusti Allah. Sing Islam, sing dudu Islam pun diwelas asih nang Gusti Allah, tapi fit dunya nang alam dunya tok. Kula ulang, fit dunya bencoleng koruptor pun tetep diulas asih nang Gusti Allah, tapi nang alam dunya tok. Nang alam dunya aja kukupen tekan ngisor derung tak tok. Mulane maaf nek ana ngucap ya Allah nyong didolimi karo si A. Nyong ngurung dijaluki ngapura wis ngapurani karo wong si kae mau. Tapi ngapurane ya Allah, senajan nyong ngapurani nyong kepingine nek dheweke gawe jahat ya langsung kena laknat. Ben kayak film-film Indosiar ya Allah. Lah nyong dilarani, nyong disakiti, nyong didolimi, nyong dipinteri, nyong dibodoni. Lah kok dheweke si sehat-sehat bae, anake kok malah sukses. Endi keadilan yang jenengan? Wong dheweke gawe jahat kok ora langsung kena azab. Kenapa kok mawi Bu? Wong-wong korupsi lah contohnya nang Indonesia wis gena-gena korupsi 300 triliun. Kok dipenjarane mung 6 tahun? Karena niki nembe dunya. Tak ulang, ini baru alam dunia. Sebab menawi tenggene kitab Qatul Ghais dijelasaken kalau welas asih Gusti Allah jumlahnya semuanya 100%, maka sing nang akhirat welas asih Gusti Allah jumlahe 99%. Lah ngalam dunya saingsi-ingsinane iki cuman 1% dari 100%. Lah 1 kok banding 99. Jangankan setengah, seprapate be ora ana. Dadi dunya iki ya nembe dunya. Dadi ora samawi jenengan iya ya ke ora salat kok sugih. Iya ya. Kain dina-dina judi togel, judi slot. Dene si sehat-sehat baik. Kesing sholat dina-dina malam meriangen. Jenengan ora usah Herman. Ini baru dunia. Niki nembe dunya.
Soalnya Allah yarham al-mafulah Mbah Kiai Dalhar waktu congol sak dzurriyyah putra-putri Ahlul Bait waktu congol iku nek nggambaraken welas ase Gusti Allah kok digambaraken omah, maka welas ase Gusti Allah sing mangguna akhirat adalah bangunan omah sak ingsi-ingsinane lan dunya iki nembe kesete. Ibu tahu keset? Keset pelap sikil. Sikil niku suku. Suku niku samparan. Samparan niku kaki. Kaki niku cara bahasa Cilacap foot. Bahasa Cinane cutang. Lan dunya iki keset. Dunya iki lap sikil. Arane keset kan ngarep lawang, Bu. Berarti keset niku durung manjing omah. Nembe ngarep lawang bela lap sikil. Berarti dunya iki nembe keset, Bu. Dadi jenengan rasa mawi Herman. Ana wong ora salat kok sugih. Ana wong judi slot kok sehat-sehat bae. Ana wong kelakuane elek ora mati-mati. Uripe dawa-dawang umure panjang. Nggih karena niki nembe dunya. Tapi wong-wong sing kelakuane elek, wong sing ora gelem maca Quran, wong sing ora gelem lakoni syariat kelakuane jahat, ya welas ase mung tekan dunya tok, ora kebagian sing nang akhirat. Nauzubillahi min. Mulane hari ini kula panjenengan sedaya ora usah muluk-muluk dadi apa, cukup dadi wong sing belajar selamat nang zaman akhir sampai-sampai Kanjeng Nabi nggambaraken wong sing atine ana imane senajan maca Qur'ane grotal gradul, grotal digambaraken kaya dene tamroh, kaya dene kurma, ora nana ambune ning rasane legi. Memang ora ketok ahli ibadah, tapi kan karena kelakuannya apik, dadi manis rasane, legi merga kelakuannya sing apik. Ya moga-moga kita tergolong ya kaya dene jeruk, ya kaya dene kurma. Amin Allahumma. Masih dilanjutaken gambarane wong maca Quran niku wa masalul munafiqil ladzi yaqra'ul Quran kamasali raihanah. Wong sing munafik maca Quran niku kaya dene gambarane kembang kantil raihanah. Kembang kantil utawi parfum lah. Tapi niki gambarane jeruk kurma sing ketelune wong munafik kok maca Quran raihanah. Kaya dene kembang kantil, mambune wangi tapi rasane pahit. Ora percaya ngan kok bali sahur nganggo kantil ngaye kowe. Sana degane mendeme gare. Kembang kantil niku mambune wangi tapi rasane pahit. Kowe digambaraken wong munafik maca Quran. Maaf ya. Maca Qurane niku berpahala. Tapi ternyata nggone maca Quran mung ngarep nutupi kelakuane sing elek. Elek karo keluarga, elek karo tangga teparo, maka digambaraken kembang kantil, ambune wangi. Apik katone, tapi karena kelakuannya elek digambaraken kembang kantil. Dan yang terakhir, wa masalul munafiqil ladzi la yaqra'ul Qur'an kamasalit handonah. Iman dan kelalen berarti menungsa nyong, Pak. Kamasalil handonah. Napa niku handolah? Nggih niku wong sing munafik, wis munafik ora maca Quran. Munafik ora maca Quran, handolah kaya dene wong sing diwastani Bratawali. Pahit mambune sengak. Wis kelakuane ala, ora pernah sholat, ora maca Quran, ora nglakoni syariat, kelakuane sengak kaya dene Bratawali. Ana wong kene kaya Bratawali. Mangkat wonge. Kerudunge warna apa? Kerudunge warna ireng ya. Gonge nggih. Iki nembe ana iki pengajian jamaah bunya ini nggo tumbal iki nembe ana iki. Yakin wong siramin tok modele ora masalah. Sing penting jenengan bahagia. Bratawali niku mambune sengak walaupun sewu kanggo obat. Ning obat Bratawali niku jan pahit leder pahite ora karu-karuan pahite. Lah hari ini ora usah mawi nganggo Bratawali.
untuk meningkatkan nafsu makan, ana ndeleng video namanya AMR apa? Mukbang dan lain sebagainya. Ndeleng wong mangan be langsung kencot zaman siki. Ora usah nganggo mawin dadak brata wali pahit rasane ambune sengak. Ikulah gambarane wong munafik orang lakoni syariat. Lagi maaf ke Bu, wong sing munafik maca Quran bae digambaraken kembang kantil, ambune wangi ning rasane pahit sebab kelakuane elek, apa maning wis elek orang lakoni syariat. Naudzubillahi min. Maka Ramadan iki mari kula panjenengan sedaya nglampahi hal-hal sing padha apik. Jam 12 kurang 20 menit. Kondengin kie. Nyong mau anjuk tekan kene jam 09.30. Soalnya nyong dijanjani pancen maksimal gue munggah 9:30. Ternyata karena alasannya udan kayak mau mandan terus, tadi akhirnya mandan mulur waktune. Ora percaya takon ke, Rawirman ke. Ketua panitiane ngendikan kali kula, maaf Mbak mumpuni niki waktune radi telat soalnya panci udani terus kita nggih mesake karo jamaah bali tarawih nggih pada nganget kolak maning mumpuni. Dadi karo ngenteni pada nganget kolak. Mulane alhamdulillah senajan niki ngajine nun sewu rada mundur wektale kula seneng amargi kula niku ngaji menurut saya Pak. Jamaah kathah mboten kathah niku bukan diwastani suksesnya pengajian itu dari banyaknya yang hadir. Kula niki ceramah kawit alit kawit umur 8 tahun. Kelas 3 SD kula pun ceramah kula. Jujur mawon nggih, kula nek ngaji jamaah akeh niku ora grogi. Grogi niku nek jamaah setitik. Kenapa? Nek ngajine jamaah setitik niku nggone ngaji jan bener-bener pakai mata, dari mata ke mata. Sehingga kula nggone ngaji rasane kenang Indosiar. Rasane jenengan kayak jurine nyong kayak rasane. Maka alhamdulillah hari ini kula seneng entah ngaji jamaah kata entah jamaah setitik kan tergantung mubalikoknya itu kayak menyampaikan. Saya pun tidak menjadi satu persoalan. Kula malah seneng nek ngajine setitik jamaah, nggone ngaji bener-bener temenanan. Tapi nek ngajine jamaah kata kok kaya ora sih. Saudara-saudara, apuran tek setelak-telak kowe Bu. Nek ngajine kados niki jujur kula seneng mulane nek ngaji Ramadan kula seringe dijatah kuliah subuh niku tenggene desane kula, tenggene desane mertuane kula. Justru nek ngaji karo kados niki rasane seneng bukan dari hati ke hati. Inilah kami warga Siramin. Tepuk tangan dulu dong buat panitianya luar biasa. Setelah ini jangan kondur terlebih dahulu karena insyaallah doa badhe dipun imami kalian Pak Ustadz ngapunten ingkang kathah amargi kula mboten wantun mimpin doa. Yang pertama saya masih santri, yang kedua memang kula dereng dipun paringi izin kali suami kali gurune kula kangge mimpin doa. Bapak kula mesti titip pesen ora usah mawi mimpin doa terlebih dahulu malih ngarap barokah saking para masyayikh kesepuhan tokoh ulama wonten ing tlatah Selatiri menika. Sumangga saking kula matur banun sangat panitia baik dari warga Siramin ataupun warga masyarakat sekitarnya sabibare doa mudah-mudahan jenengan pulang dengan tidak ada halangan satu apa saged kepanggih kaliwanten sanes majelis amin Allahumma. Setelah patnya papunten ingkang kathah usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya kembalikan kepada Muqassimul Awqat pembawa acara. Shallu ala Nabi Muhammad. Taqabbalallahu minkum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Syukran jazilan jazakallah khairan ala kalimatil balighah. Terima kasih kami sampaikan. Bapak Ibu hadirin yang kami hormati, izin kami menyampaikan pengumuman perolehan dari infak sedekah dari Bapak Ibu hadirin semuanya berjumlah Rp2.022.000. Kami ulangi, infak sedekah dari Bapak Ibu semua hadirin berjumlah Rp2.022.000. Dimohon untuk tidak beranjak terlebih dahulu karena pembacaan doa akan segera dimulai. Kami haturkan kepada beliau Bapak Ustadz Sultoni untuk membacakan doa wekdal kula semoga akan. Sak sambune doa mangke ditutup kali mahalul qiyam. Pembacaan maulid dimohon untuk tidak
meninggalkan tempat acara terlebih dahulu. Bu, dong ariyen nggih. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah Gusti, mugi panjenengan maringi ngapunten dhateng sedaya hamba-hambanipun ingkang wonten teng siramin. Ya Allah Gusti, mugi panjenengan maringi keselamatan dunia lan keselamatan akhirat. Ya Allah Gusti, mugi panjenengan maringi dumateng tedak keturunan kula dhateng panjenengan sedaya, paringi berkah rezekine, berkah umure, berkah anak putune. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu alaihi Muhammadin subhanaka rabbi izzati amma yasifun. Wassalamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Merdeka! Merdeka! Aman, tentram, damai, pembangunan maju. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.